Assalamualaikum. Hari Selasa kita. Selasa berkah. Aku wis nang lokasi dia lho ya. Ini sewisu ini. Apa? Apa kanyang? Banjir ta? Karena hutan kok banjir. Ya itu rame mesin rak. Tak gelem. Ya iya sih, Bu. Wis kebiasaane nang kono. Kan aku oleh wah, ampe iki bocah iki gak mlayu-mlayu. Saiki ditepino Widuri aku ngetok-ngetoki dhewe nak Yunita. Enak Yunita. Aku ngene kari titik ae aku ngene. Wis diuber karo Jokowi, tambah leren ngetoki teko Widuri aku ngene. Lur ya, iki untuk akhir peswane untuk akhir ganti lili. Wis tak lanjut engko.